Simak kan MSS Audio ugi Duta HD Video Setting Live Streaming. Salam budaya untuk Pak Amirsa streaming lewat kanal YouTube Duta HD Production. Yang belum subscribe silakan subscribe di kanal YouTube Duta HD Production Darno Cemani. Nganturaken panglipur setunggal pengkasawiji De Ayu Leni Malih Mangayun Sedayu. Dek Leni. Nggih, Mas. Sinambi sagung polonggah kawis singal nampi pasegatan dahar. Nggih. Ngantur kapa ingkang jumbuh mengko uga ana payunan saking Bapak Guru Yusrin. Lagune menapa? Sepiring berdua. Wih. Nggih mengke purnanipun kersanipun Purna Daharyin mengke kalaju nganturaken nembe irama dangdut. Manut sedaya nganturke napa? Sinom apa Apa, manut? Mas? Apa ya? Sinom. Pas katemben dahar. Nyamat. Sak-sake, slendro ya ora apa-apa. Pelok ya ora apa-apa. Dedek. Pelok ya ora apa-apa. Dedek. Gene iso gentenan karo Mas Sukijo. Dedek Heri Suprapto. Deh. Loh, wis dikei dengan pelok. Ayo berdua. Oke. Kowe iki lho Mas, tak sawang-sawang ki kok jamu ki kok gegeden ngono to ya, ya mbok ya sing cilik wae. Ki mengki mampir nang Nagosari kok. Anake jam dinding tak gawa ngono. Nggih patut-patut dimae ra ngenggo. Susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Jare sapa parine lemu-lemu? Jarene Mak Heri Suprapto. Lah kae ngarep omahku malah do mentiyung kabeh kena banjir. Ya kuwi alangan ya diwarsa. Peparing syukur nikmat pangwasane Gusti Allah sing wis dikeke kowe karo aku. Contone Pak Haryanto ki ya syukur tasyakuran walimatul urus
diwenehi putra digedhekke saiki dinikahke palakrama. Nggih. Alhamdulillah Pak Haryanto sampun mekar putra temanten Sarimbit ayem-ayem tentrem bagya lan mulya lahir lan batinipun. Amin. Senadyan bulan Februari iki rada sepi. Penting ngene sikit cek tompo tangan aku santai. Nah ya, pokoknya tetap dicukuri terus ya. Iya, sesuk aku moro lho Pak, oke ya. Kepati hamba Malam minggu kusa solong pancen rame. wonten dalamipun Bapak Lurah Bendo. Apa Bapak Bendungan. Wah, ngunjuk antri keco Pak Lurah Bendungan. Makanya nyuwun lagu napa boleh? Oke, mangke pokoknya duet. Iya. Bapak Lurah Bendo ki dangdut nggih saged. Saged, napa-napa saged ya ini kok. Temanten Sarimbit, wong beja-bejane iki wis duwe pasangan, wis duwe bojo, ning siji kanggo sak teruse. Aja gonta-ganti. Kaya ta? Sing tengah iki ya. Sing tengah. Pak Guru. Lah ya. Ki jane dijak ya marai rame marai aku ning ngelong bayaranku ketok. 700 malah 500 gara-gara nek iki. Sampean ki? 700. Melu kono. Wah elok tenan. Saiki mudhun. Dadi pira? Gara-gara iki melu.
Apa? Langsung oper pemain. Ayo gegeti wong. Sampun to, Pak? Nggih, sekedap nggih, Pak. Kedap. Saya Woyo-woyo. Panglipun pengantin sampun kataraken wonten sinom katamen rujak jeruk ugi katamen gending sanesipun. Suka parisiko kundur malih purba dene wasisa bapak-bapak monggo.